Baru iki sik kurang pirang dina kita bolo. Kurang pirang dina tahun barune. Karek hitungan 12 dina apa 15 dina ngono bolo. Iki nglempone wedhus tak susul nggih tahun baruan, ya ta. Tahun baru kuwi akeh sukete. Bojone lemu njaluk dilas-lus pupune, ya ta. Tahun baru akeh sukete, bojone lemu njaluk dilas-lus pupune. Ya ombenan sing kaya tikus ombenan apa neh kuwi? Ombenan cap tikus. Enak ya ombenan cap tikus iki. Yo, ombenan cap tikus bola enak ndang kirimono aku. Tau ombene ser papringan kene. Diombe glegek-glegek ser papringan kene bola. Ombenan cap tikus. Diombe ser papringan kene penak sak setel ngene wis enak. Yo.